yang terbang terkit itu ya kalau nyokot itu. Apa tuh Mas? Ya, tapi enak ya ngopi di Balong Kawu itu. Enak banget Indah Mas. di suasananya. Cah aku ndredeg loh Cah. Ini Aku PK yang karo pernah Mas Yun. lemah di sana karena mangan kecubung. Ndak. Sumpreng iki apa? Jangan ganggu papa. Enggak kok teman-teman. Iki aku sama Mas Yun iki berteman lama. Teman Yakin, lama Cah. yakin cuma berteman. Oke, kowe gawe unteran-unteran kok Mas. Loh, jika itu baik untukmu kenapa tidak? Satu tahun Berteman lama. Wiki ora rasa gawe unteran-unteran. Bundaku mana? Enggak tahu aku. Coba ditanya Mas Yun dulu. Aku enggak tahu. ini nggak iso rek kon godani iki. Beh, cuek kena udah bilang mindial kok. Wes salah satu kuwi. Yo kan cuek iki salah satu pertahanan kok Mas. Saiki kan oke garangan toh. Cuek adalah salah satu pertahanan. Tapi lek ganteng nggak kira mbak enak pertahanan emang wedok. Ora i. Biasa ya aku. Belah. Lah Jal, coba kowe sak pene kenal aku gandeng karo sapa? Karo kae sing go Kowe bedil ngerti. kan. Kae sing go bedil. Mulai. Yang jerek kok kancane keterang 16 kuwi. Terus akhirnya dia milih karo liyane. Mulai. Duh. Genti Duh. tak resting ya. Mau aku. Ya aja memulai. Nah, kan ceritamu, aku sih kelingan loh ceritamu 2022 kayak sampai saiki kok. Ya sing ngono kuwi iki dilupakan Mas, jangan diingat-ingat yang membuat kita sakit hati itu lupakan. Contohnya umpamane sakit hati karena ada orang yang pinjam uang ke kita tapi dia nggak bisa mengembalikan. Ikhlaskan. Ada ganti yang lebih. Berarti lah umpamane aku utang kowe kira-kira 20 juta ngono terus ndak tak balekne ngono bisa dilupakan nggih. Tak lupakan, tak ikhlaskan. Hmm. Ning pertanyaan ngene. Orang duwe duit sak mono nggo ngutangi sampean. Nah, iya. Iya kuwi. Makanya gampang aku omong tak lupakan. Ya ini nanti dia tak ini tak kasih nih. Tapi wajib ngonten loh ya. Yo, Tenan. yo. Engko Senin Tenan. ono nek aku gak ngonten. Pancing Ya enggak ngopo? gah. Aku engko ndak di seneni Mas Yun. Iki sapa aku kok nyeneni. Terus ngopo ngene iki, Mas? Mbah aku ya bingung, Mbak. Maksudnya anak di wong loro kan gak iso lek kon bucin. Ora lah ngopo kok bucin-bucin ngawur? Ya kowe mbakku ngawur. Lah iya, sampean kan adikku. Ayo gelutan ayo. Wah, gak aku gak wani karo pendekar kok. Balapan nglangi sak dione berantas. Ya ndak mampu. Kowe wae Mas, gek engko aku nyemangati kok pinggir. Kok iso-isone? Sambung, kon sambung Mas. Lah aku tuh pendekar, Mas Yun pendekar, bro yo kalah cah. Pendekar ngarit, Mbak. Ngarit pinter ya Mas, nek gelut gak usah. Nggih Bahaya. mboten saged kula. Kadang skill-skill ngono ki kadang skill-skill ngono metune pas nyolong juga terus mblau ayu ya kan? Lu ayu pinter, nyolong suket. Nggih. Tapi aku gagal mencuri hatimu. Wah, Tapi nggak gagal mencuri hati wanita lain. kok cemburu?
Yoga ya. Cemburu tanda cinta, marah artinya sayang. Oi. Kowe kowe wis tidak bisa aku berkata-kata lek karo kowe. Dipantau singo. Singo ki sapa, Cah? Lah nek tekek, Cah. Mas Sugih. sampean ra pengen anu ning Wonogiri. Mboten biyen lah, Mbak. Kula dereng siap lan ditangleti Pak jenengan. Piye Mas ora krungu? Suaramu ngeblur. Kok ngeblur sarane tekek lho melok-melok. Lah ya keplaur suarane tekek lho. Nggih sik mandek sik. Wis ora muni. Wis takon mandek. Ini sampean tanglet nggih pripun? Ora pengen ning Wonogiri. Kula dereng siap lek niki ditangleti Pak sampean. Paling gur ditekoni sapi masa ora siap to, Mas? Kula wingi nane nyilih dhuwit 20 juta tak balekne yo. Endi yun karo balik-balik ngene, Mbak. Oh, gawe neh. Ya wis nek kowe rene nyaur utange. Tak tagih nek Tambahi ya, Mbak. Engko Ya lek wis tak ya wis tambahi. aku gak iso nyarut tanggung dadekne anak lanange wis. Oh, lah anak lanang wis enek siji lho, Mas. Kudune kan dadi papat, Mbak. Lah kok papat? Masih sampean ijole wedok. Heeh. Sampean ijole lanang. Dan tipikal sing kok senengi wong lanang iki sing piye, Mbak? Aja muni lek pekerja keras timbang tangko gulumu. Sing tanggung jawab. Ngalah padha karo. Ya ora to, Mas. Piye? Dak mungkin. Ya sepenting sing ngono kae sing kowe tak critakne kowe kae lho. Lah kok nggo pistol karo pentung kuwi yo gulan. Ndak mampu, Dek. Oh, ya wis Mas, ya sudah, ya sudah. Oh iya. Aku nggak mau kamu resting di sini. Ya ampun nek ngoten nggih makasih atas waktunya. Oke. Semoga Dek Yaya nanti ini kalau sampean bener-bener pengen ngonten kembali lagi ke dunia ternakmu nanti hubungi Iya. aku aja. Siap, Mas Kira- Yun. Apa nanti kon WA kon jerek jaruk. Ya udah Yo, ya. aku tak WA wis. Makasih banyak sehat selalu lancar rezekinya buat Dek Yaya. Jika ada salah kata ucapan atau tingkah laku yang kurang berkenan dari saya maupun dari teman-teman typingan di bawah yang masuk ke sampean itu saya minta maaf ya. Iya, Mas. Sama juga saya juga minta maaf kalau ada kata-kata yang salah. Sehat-sehat Mas Iyun, lancar rezekinya. Pokoknya doa terbaik buat Mas Iyun dan itu. Ayo wes yo. Dadah assalamualaikum. Waalaikumsalam.